Aja, bareng aja munggah. Wah, ana wong semaku tenan kok. Oh, nanti ono kurang ajar. Terus ini nanti kepencilaan lho. Cahyoke do budaya kang biji saking tlatah dusun Andhari Pisan Kecamatan Purworejo Kabupaten Grobogan sampun paripurna. Kok bilih badhe saking keluarga Agung Paguyuban Sang Wihara Seni Barong Cahyoke do budaya saged lumantar pemuda agung Ki Anom Sri Haryanto. Akhirul kalam bila tunggu dari daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.